tumbang, aku serah awan, aku rampok tuh, aku tuh kok menerok ngomong ini, ini rampok ngomongan, iya wes gak uno, gak nembang ngomong ini. Nyanyi, aku udah nyanyi dong. Bobok karo rencang ini, ayu baku, bobok turut di kono, tempat taman, salah pun ini. Lah sing loro pedha motor titis ngono jarane aku. Ora. Terus wong pediru kono tak kon gugat. Heeh. Penjara. Ora. Lah nyekol anakku. Terus masuk ning pabrik rokok. Ora. Rokok pakai kono. Kerto-kerto. Kuwi. Kerto kecandaran kuwi. Udah ngono. Terus aku kan rabi dulurku dhewe. Apa? Sikit tulis tono aku mau. Kok oh, iya aku. lah sikit ini sakit yang gini. Gini ngomong. Gue lo sih bingung nih. Kenapa tamat ngulur di kasiem. Oh, kuno gue. Kan adekku tau, lantis tau. Udah ngono. Dewi itu mau aruh anak ibu kasih berani kota. Ibu itu kan kangen. Kan pegawai ini nempatinnya toh buka asetin bopo juga ngerti yo sing kulone gedung Sumrayu kono kulone Pak Lurah Kodori ngono toh Kodori Kodori kok oh Kodori ya Pak Lurah Kodori ini mbar pilih diri terus kuwi dia aku mboke utawa wong tuane kan lantik rawan jokolone Pak diri ku lho oh. Jenenge Bumi Surga Dunia. Oh. Terus barep dheweke ku mang. Nduk ana mbuh wadah yo an. Jenenge Suwana. Saiki ning Bali kuwi, saiki ning Bali. Napa? Saiki ning Bali wong Suwana kuwi. Heeh. Lah sampeyan kon nembang apa mau? Yo kon nembang apa? Kon njantuk perang ora. Gua pengen ngurai kuloro. Bacok jebar kuadur aku. Lah untune sampean gak rompol. Iya, kak lah untune kok gak capak-pak rompong dhewe kok. Wale susu ono bali. Sampe tau wis wong gak. Wong aku iki dawane yo lek go bali ibuku. Anting zamane maksi urip yo tak maksi. Ning porong kidul iki. Saya Mbak Lis. Mbak Lis. Terus ning kono iki kon babu. Lah Mbak Bu aku kira ngerti pegawaian nih ngono toh dong ngono aku merbu ning toko menitung jok mang terus dimantu ngono toh dong dimantu aku milih nah aku juga rebok aku makin yoan jawa buku waktu siapa ya calon yang mau toh Pak Noko ya Allah karang-karang mau apa ya pegel jawa nih nah munggah nih oh iya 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 aku mesti tak presiden, aku bisa gak ada usen Sadam Hussein barang. Oh, Allah tak kau Sadam Hussein barang. Lah Pak Arno gak kelem nodai. Ora gelem nodai Pak Arno kok malah. Heeh. Dinodai Sadam Hussein. Terus Pak Presiden aku bisa gak ada usen ku ngeblok Solo gelem nodai. Nah rene. Terus dong ngono. Terus halo. Lamarane dhewe iku mang. Ndang rene. Ono pasar kayu. Ndang rene. Belane jember kuwi. Lah ae. Ana udan sithik. Udan sithik. Lah terang kae. Arep ora edan wiye to. Segoro rajakan ki. Kon nggih. Ngen munyo sedherek. Ngono ki ngono ki. Yo tukar to. Karo Pak Sinan kan rajakan berarti aku mbatak. Putu wang kemu aku ngono. Aku ki wong teranugasi gratis aku ngono. Lek sampean gak waras aku ngono. Dakone gak waras. Aku dokter wong gendeng aku. Yo. Lek sampean berwayo wayo sepuluh ganati aku ngono. Ning aku kayu duwe aku ngono. Ning kayu sendur. Ning sampean aja kangelan. Ning lek aku bojo kok Pak Rumoko. Wis 2 menit ya. Aku aja kelaran, aja kangelan. Aku ra iso bendro aku ngono. Tapi kok blok, kau kok kong lah, kau kusumirak wi. Nada tak berani. Siapa tu mbak
kuwi luare buruh. Oh ya Allah, ketok sampean. Kenal. Yo kenal to buruh duitku. Ayo areke. Mbo. Kuwan hebat. Bambang. Bambang Pak Sumi alaan. Sing marung mie ae. Kok pas telat. Heeh. Wis duit sing gak pas $1 yo. Kok Pak Orek kok paling di mana kok? Negara. Wis sampean sampean iki aja melok-melok hitungan sing panggung lek toto-toto duit kas gek kuwi duit londo. Oh, alah. Tenan ya. Oh, Pak mulai. Heeh, iki penting. Hati-hati ya. Suwun ya. Iya.